iki lho, dadi wong lanang blas nanti pikiran. Wes kere ra kerja malah ngeslot karo selingkuh. Aku jalan cerai saiki. Aku wis ra kuat. Cerai yo cerai. Nang urus rasa tanggeman. Kowe dadi wong wedok ya ora tau gelem ngurus omah. Malah sibuk tiktokan. Wis, rasa padu ning ngarepe anak. Anake ben simbah sing gedhekke. Sing kuat yo Le. Ora ono sing njaluk dilahirke. Nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Iso kuat balungane. Marga rati sangga wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Nek kelingan bapak iku nangis tenan atiku doi-dois dhewe-dhewe dadi beban keluargane. Pedhot ing tengah dalan hancur kabeh harapan. Urip kurang diarah ora ono tujuan. Nakal dadi bajingan, urip kudu dalam mabur dadi pelampiasan, bingung ra duwe jalan, kurangi kasih sayang ra tau diperhatikan, dadeke aku anak sing ra duwe masa Ora depan. ono sing njaluk dilahirke. Neng keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane. Marga rati sangga wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Saiki bapak ibu wis rapi dhewe-dhewe, ilang tanggung jawab nganti lali ro anake, urip karo simbahe kecilik tekan semene, pakku aku wis gedhe iso golek duit dhewe. Saelek-eleke ibuku tetep sing lairke. Saelek-eleke bapakku tau merjuangke. Aku korbane wong tuwa ra pengen urip rekoso, tak bukteke aku iso sajan karo ngamper lara. Nuwun ngapurane tenan. Bukane bapak